aji. Entah sampean bareng siji loro telu Mas Mandel. Rukun. Ngono tak diselereng, selereng dalange mesti selereng sampean. Lereng. Rasa ganggu ngono nyapet ajane. Kok ganggu? Lah jarene bareng. Bareng iki mesti Mas Mondol karo Mbak Dian. Mbak Dian apa melu-melu. Sudah diapani? Tonggo ya melu nginceng 1 2 3. Iki sapa sih? Bareng. Ini tak tembak. 1 2 3. Rukun Islam sah. Bisa meneng kok. Oh, dhek wis meneng lho kok iso. Dhek wis meneng. Muni yo. Jiro Lu. Rukun Islam sah. Wah. Niki sampun bawanipun dibablaske napa Mas? bablaske pepeling ning digarap digarap cara Jamu-jamu. nggih jamu-jamu. Oke. Siap. Ya, garap Sami jamu-jamu. lon-lonan. Ka. Yuk, diaturake. Yuk. Garap jamu-jamu, yuk. Lumo nemo. Yo. Bos wancine rasa elengke. Wis wancine tansah dielengke. Wis wancine Konco katur paringarsanipun Bapa Kuat Mbah Kuat. manten wis kemandang sambayang natapi wajib gawe pangeran salat dadi cakae agama kan sakti jaga kanthi istiqomah lan sakmenina luwe sampurna yen berjamaah syukur lanasat salat saya kiratake tidak mungkin Magrib lan isa cangkepe prayogan niti tambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama Yo. dunya besok Dere nom ning Wajine paksa dielengke. Wajine Wajine padha nindakake. Ambaku sumandang wayahe sembahyang. Nadapi wajib